dipun tindakan badhe tindak wonten pundi? Penewu Rangga Puspa. Naniki Ruhane lho. Estine atiku kepengin tumuju ana ing kapenempon. Kadadak ketemu ana ing satengahing dalan. menawi to wonten wigatasa badhe wonten dawuh. Menapa kepareng swawi kula dherekaken wangsul wonten ing dalem kapenempon. Matur nuwun ora usah. Cukup yang kene wae ora apa-apa Penewu. Ngaten iki. Kakang Penewu Rangga. Ruhane abot ngemban dawuh saka ngarsa dalem Kanjenge Adipati Tambranegara ing Kadipaten Pati. Awit ing ari kalenggan iki suasana ing Kadipaten Pati ora tentrem. Mergo ditinggulake tumindake kraman Belanda sing mapan oleh Gunung Pati Ayam. Wis tak tindakake aku ngirit brigadaning prajurit saka ing Kadipaten Pati. Ribeh sarta ngemutake. Nanging ora sangsaya mendho malah sangsaya ndendro. Sateman dadekake Bandawala Bandapati prajurit saka Kadipaten Pati sarta para Brandal ana ing Gunung Pati. Nanging prajurit saka Kadipaten Pati kaseser ing yudha Kakang Rangga. Nah, panter dawuh dalem Kanjeng Adipati Tambranegara nganakake Giri Patemboyo marang sapa wae rumentah ora mawas kere pacuking bale-bale longan Nayaka praja prajurit Kadang Sentana kalebu punggawaning praja. Sapa wae sing bisa nentremake nelokake Brandal ana ing Gunung Pati Ayam bakal diparingi ganjaran sakmurpat kelawan lelabuhane. Duropatih Mertokesuma wal sayembara dalem Kanjeng Adipati Pati jalaran Rangga Puspaka ngrumaosi kawula wonten ing Kabupaten Pati rumaos andarbeni wajib anggrungkepi menika sumpah kula paran dene ari kalenggan menika Kabupaten Pati boten tentrem kabutuh pakar tining para grayat ingkang rerempon wonten ing Gunung Pati Ayam. Pramila kula Rangga Puspaka nyagahi dawuh badhe budidaya ngirep peranganing Brandal ingkang damel kisruh wonten ing Kabupaten Pati. Lan inggih para Brandal ingkang mapan wonten ing Gunung Pati Ayam. Saking menika sawetawis monggo panjenengan katuran kondur wonten ing Kabupaten Pati. Kula piyambak ingkang badhe ngrangkep para Brandal. Panemon sabda. Kakang Penewu Rangga Puspa. Anteping ati ademen kapitayan. Sliramu bisa mbelat Brandal sing nonton ana ing Gunung Pati. Wong Gunung Pati uga apa sing dadi siyangsa kaleksanan.
Aku disemboting berandal ono ing wo pati ayam. Yo aran Senggolo. Yo. Senggolo, Apa? ngerti yo. Tekane Lungguh Puspaka ana ing Gunung Pati Ayam. Wigatine amung siji. Terangket marang kowe. Piye? Nekat. Puspaka. Tak ibaratake kowe kaya wong ngipi sajane melek. Nek niat arep ngrangket karo Senggolo, cedhak kowe menungso, nyidam terbolobos. Tiba kosok balen. Tuturung Puspaka bakal cilaka. Nanging kowe, ayo Leno candak tugel. Bacut kowe bakal kepekeng pati. Nanging menawa kowe mandeg tegese nglereni pakati. Kowe bakal urip. Pilih iki. Puspaka. Sinek-sinan bumi langit. Wiwit dina iki leren leku tadi berandal. Nanging upama aku leren nggonku berandal, mergo aku urip terus engko sing nanggung karo uripku sapa? Aku tanggung jawab. Sambung kalawan uriping Senggolo. Menawa Senggolo nglereni marang pakarti kang kaya mangkene, tegese kepengin dadi wong sing apik. Kowe melu aku. Senggolo tak angkat dadi abdiku tak rengkuh. Aku iki mati uripku tak pasrahno karo kowe. Kaya ngono. Liyane bali ana ing desane iki Bali. Nyambut karo lumrah. Senggolo, piye? Tinggal ke Pati Ayam. Wiwit dina iki kowe dadi abdiku. Mara dadi derek aku.
Kadiparan Purwomadya Usana nalika panjenengan utusan kawan Kakang Patih Wertakusuma nyirep brandal kang padha rerempon ana ing Gunung Patyayam. Kepareng nunjuk atur sisip anggen kula matur mugi kersa paring samudra pangaksami. Duh Kanjeng Adipati, lekas dahing sampun kula tindakaken. Kula tumapak wonten ing wewengkon Gunung Patyayam. Saperangan ngemutaken tumindak miwah pakatipun brandal kraman ingkang mapan wonten ing Gunung Patyayam. Prajurit saking Kadipaten Pati sawetawis kula nduraken sungguh kaliyan sabda pangandiga panjenengan ngawontenaken Giri Patembaya bener dumateng sinten kemawon ingkang saged ngripih sarta nelokaken brandal ing mapan wonten ing badhe panjenengan paringi ganjaran ing kuat. Kula kepanggih kaliyan Kakang Penewu Rangga Puspaka wonten ing Kapenewu. Sabanjure Kula matur lajeng piyambakipun Kakang Penewu Rangga Puspaka nyadari badhe mberak reretu wonten ing Gunung Patyayam. syukur bagian kaya ngono muga wae. Rangga Puspaka bisa ngrampungi gawe lan bisa nentremake Kadipaten Pati. Nuwun paring dawuh pawaduka dalem Kanjeng. Becik suwanir. Basuki sowan kula namung kepareng aturaken sungkem pinanuk. Iya tak tompoke pompong rasaning tunggale. Mubae panjenenganku bakal mundhut pirsa lan sinawu. Saka ature Regana Patih Wertakusuma kalamun to jeneng sira wis sumakuh sakuh pupu Giri Sayembuh. Tur kepriye Purwomadya Usana? Pangestunan dalem Kanjeng Adipati Patih sambet peranganing para brandal ingkang nglempon wonten ing Gunung Patyayam wiwit ari kalenggahan menika lan salajengipun pati badhe tentrem karanten tuwa tuangganing brandal nami Senggala sampun manungkul kelampan kula pigut. Wis kok pikun Menika saestu yen ngono Pati bakal kacipta katentreman karana tetuaning brandal wis bisa kok pikun. Rangga Puspaka paring dawuh. gedhe darmamu mungguh Kadipaten Pati ora sethithik lelaban kanggo Kadipaten Pati. Kula inggih jejering panjenenganku minangka pengayoman oleh Kadipaten Pati bakal paring ganjaran cukup kelawan lelabanira. Reh dene iki dina jeneng sira lungguh minangka Penewu. Wiwit dina iki Penewu Rangga Puspaka bakal tak jenengake minangka tumenggung ana ing Kadipaten Pati. Palenggan pangkat tumenggung boten mujudaken satunggaling kanugrahan nanging mujudaken jejiban ingkang awrat menggaing kawula Kanjeng. Luhur tempen bubitenmu upama ning Kadipaten Pati ki ana manungsa loro cacahe kaya dene pakatimu mesti bakal mimbuhi tentrem lan santosaning Kadipaten Pati. Ora mung kuwi, tumenggung Rangga Puspaka isih ana ganjaran kang bakal tak paringake kelawan jeneng sira. Awit saka bombong lan senenging rasaning atiku cukup kelawan lelaban bisa nentremake Kadipaten Pati. Nanging sadurunge ganjaran
iki kok tampa kepareng aku bakal nyuwun pirsa kelawan sliramu. Rangga Puspaka iki sejata wis duwe bojo apa wis duda? Sajane kok ewah ing pambuh enggal matur wae. Jalaran ganjaran iki ana sesambungan kelawan pitakonku, Rangga Puspaka. Kula sampun kaya. Sampun jane yo ngeman. Mergo saka gedene lambanmu ganjaran sing bakal tak paringake kelawan kowe. Iki ora wujud Mas Wicesrajagono ora. Nanging iki putraku. Putraku Manggaranti iki bakal tak jodohake kelawan jaran sira. Jaran kang sira bisa nentemake negara. Nanging dene kowe wis duweni garwa, kula ing kene ya tak kabarake bakal tak ganti ganjaran liyane. Lah kok boten sios? Lah matur kowe matur rak wis anu kok Sampun. Lah yo teges sampun kuwi rak wis duwe bojo. Lho, pripun to panjenengan menika? Lah piye? Kula matur sampun iku tegese sampun Joko. Wangsulan iki boten sing genah. Nggih. Didangu kowe iki sejata apa wis duwe bojo kok sampun Wang. Lah kowe yo ewo-ewo kuwi. Wah, jawabanmu bingung ke atiku. Yen to kowe sejoko ora tak sejoko. Yen to sampun iki mestine sampun mengko wanita minangka garwa. Mila bingung anggen kula wangsulan wonten ngarsa dalem. Jalaran kula ngrumaosi Joko nanging Joko tuwa. Yo ora apa-apa. Senajan kok Joko tuwa, ning nyatane saiki duwe kalungguhan tumenggo ana ing Kadipaten Pati. Lho niki. Oh, yen kaya ngono, sineksenan Prabote negara uga sentananing negara wiwit dina iki Rangga Puspaka tak jodohake kelawan putraku Manggaranti. Ganjaran menika saestu. Kula dipun paringi putri Triman. Dipun dhawuhaken lan pun jodohaken kalian Manggaranti. Mestine kowe rak yo ora nyilih talingane liyan to. Aku iki jejering pengayuman. Sak kecap apa sing dadi pangandikaku, kowe ora bakal mawola-wali. Pindha wong Kresna kang tumetes ing gancang seta. Aku golek sewu. Dados menika boten gojek. Ora gojek. Nanging saestu ngaten. Iki tenan. Aduh pangapunten saestu Kanjeng pangapunten. Nyuwun pangapunten saestu. Yen kaya ngono kowe nampik. Yen ngono kowe nampik lawan putraku. Menawi saestu kula badhe dipun dhawuhaken kalian ingkang putra Sangayu Manggaranti. Aduh pangapunten kula purun Kanjeng. Gawe kaget. Kuwi kadang dalan. Nggih saking bungae atiku. Nuwun sewu. Tak kira ora gelem napa lha wong ngene kaya ngene. Lah nggih sinten tiyang? Mula ngene. Ha nggih. Rangga Panata, Rangga Puspaka. Balik dawuh. Yen sira tak keparengake ora ketang ngomong sedhela, gladiwano kelawan garwamu si Manggaranti. Isin kula. Alah. Enten tiyang kathah isin. Ora apa-apa. Iki ora sadengah. Ora sae Ora isin. sadengah kau. Mboten Tak nggih. keparengake. Mayangan. Badhe kados pundi bakal nggih dados Lho, pundi. kepenak. Ngoten. Karpo kaya kuwi mesti bakal kepenak kok. Nggih, matur nuwun, amin. Pun sewu bejo nggih. Bejo Matur mayangan. nuwun lantaran sampeyan kula dadi temenggung nampi putri Trimanayu. Kadang dalem kanjeng Pak. Manggaranti Gini. Rangga Rasa kaya ngono. kang biyen temenggung saiki penewu saiki temenggung calon cucu. Kaya kowe biyen.
Rangga Pustaka, redine iki dina Manggaranti wis tak jogokake kelawan jeneng sira. Ala apik bodho lan pinter Manggaranti gumantung marang sira. Upama iki dina arkok boyong ana ing dalem katenan nyumanggake kelawan legase anak mantuku Rangga Puspaka. Namung saderengipun kepareng kula badhe matur. Sang Ayu Manggaranti tetep badhe kaboyong wonten ing dalem katemenggungan. Namung boten saged dinten sakmenika. Lho lha sebabe apa? Kepareng kula badhe tata-tata langkung rumiyin jalaran kula sumelang. Menawi to sawanci-wanci Sang Ayu Manggaranti rawuh parandene kawontenan pidhaneman menika bosah basih tertamtu adamel suwa penggalipun Sang Ayu Manggaranti. Iya bener kok. Saking menika kepareng kula grumiyini lampah mangke gentos tapak mugi ana dalem kepareng utusan prajurit sami nderekaken dumateng Manggaranti sawawi rawuh wonten ing dalem katemenggungan. Yen pancen panjenengan kaya ngono, mengko aku bakal utusan kawan para prajurit kang supaya nglalapake Manggaranti tumeka ning dalem katemenggungan. Menawi to ngaten kepareng kula nyuwun pamit nyuwun pamit. Iya. Kepareng Pamit to. pangapurane ora sami dipun kakang mulya marang Ora iso mesra iki. oh sampun Iya aku sing nglajen. Mangkon kok kudu tak gletek. Kakak Pating terus tindak oke kewajiban sono. Marang utama. Ibune lan Manggaranti. Apa sebab pun romo jodhake jeneng sira kawan tunggu Rangga Puspaka. Iki mung siji pamrih. Ini kok munajaban sing ora bukan kan. Supaya mengkone ora diguyu dening para kawula Kabupaten Pati kalamun apa munajaban wis lae. Pinter-pinter nggon nyimpen wong wadine urip. Witing Tresno jalan saka kuwi. Kulino sanding, kulino cedhak, kulino lelaki, ing mengkone bakal tuwuh rasa Tresno jenengan. Ora kena bakal apa sing dadi dawuh